Dadi wong ra duwe. Esuk-esuk golek gawean nang desa susah banget. Aku kudu golek gawean merantau nang Jakarta amarga duitku durung cukup kanggo mbangun omah. Iki yo omahku kanggo masa depanku. Asbes durung tak pasang, kataku keneng udan berantakan. Wit kambil wis tak kethok kanggo pasang omah, kanggo reng usuk karo papan kanggo omahku. Amarga danane durung cukup, terpaksane aku golek gawean meneh. Sesuk Jumat aku bakal mangkat nang Jakarta. Setune aku tekan nang Jakarta, numpak bis Handoyo lenggananku. Aku mung sadermo, salagi aku nang desa. Aku kudu prihatin, walau aku duwe keluwihan, aku ora gelem pamer. Nggih, aku pengen tetep pasrah menuwun Gusti Allah. Akeh wong desa padha menghormati aku. Nek aku buyute Ki Agung Cakar Bumi, aku duwe keluwihan, aku bisa ngalihke hujan petir. Aku mung sadermo, aku mung sadermo, aku nindakake, aku nandur apik, tukul apik, becik ketite ala ketara. Saben